Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu warga RT setunggal sepindah, sumangga sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah kanthi rahmat hidayatipun kita saged makempal wonten acara pertemuan rutin RT menika ing dalimipun Bapak Tambir. Salajengipun selawat ugi salam dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados uswatun hasanah. Mugi-mugi kita pikantuk syafaatipun wonten ing dina akhir yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kawula badhe maosaken acara arisan pertemuan RT menika sepindah pembukaan kaping kalih sambutan tuan rumah, nomor 3 sambutan Bapak Ketua RT, nomor sekawan saran usul ugi tanggapan, kaping gangsal pengumuman laporan keuangan, banjuripun penutup. Monggo kita luka acara punika kanthi waosan Al-Fatihah. Salajengipun inggih punika sambutan tuan rumah dumateng Bapak Tambir pedhat ugi panggenan sakcekapipun. Salajengipun sambutan ugi informasi saking Bapak Ketua RT dumateng Bapak Sutoyo Model kasumanggoaken. Monggo kita lanjut acara ingkang nomor sekawan inggih punika saran ugi usulan saking warga. Dumateng warga ingkang gadah usulan saran kangge lingkungan RT kasumanggoaken. Nggih mekaten acara wonten ing dalu punika mugi-mugi saged ndadosaken lungguhan kita sansaya sae. Acara pungkasan punika inggih penutup. Mbok pilih anggen kula matur lan mandu wonten ingkang kurang pas mboten marani menggalih kula nyuwun agunging pangarsani. Cukup semanten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.